Niki. Pun Pak Wit, nek sing boten ngasta sampur dipendhet ing mriku mawon. Nun sewu dumateng panjenengan pun Bapak Wiro Pradonggo sampun dipun angkat neriyin dereng tertata. Pak Wit mriki dari pantai mriki tumekan seprene taksih bisa lali ing pinggir kisah samudra Yon kawigatosan dumateng panjenengan pun Bapak Wiro Pradonggo pun diangkat neriyin. Aku kelangan jebul saiki kari kenangan Bapak Iswandi nikahipun panjenenganipun Bapak Camat Muspika Kecamatan Bungkal. Ternyata tayub ditoto ben guyub pancen wonten ing wekdal dalu punika betul-betul kasunyatan pagelaran langan tayub untuk merukunkan warga masyarakat khususipun Ponorogo. Lali ing pikir
kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasa ning atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku tansah agawe bingung atiku rino klawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa inggil maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa inggil maringi marga kowe lan aku bisa urip mulya masih bersama Muda Laras. BPJS Audio juga Kusuma Media. cek nggih matur sembah nuwun kunjuk dumateng Bapak Ibu ingkang mewakili saking grup panjenengan ning kawula nyuwun kawigatosan dumateng panjenengan sami kakung minggahipun putri saderengipun menika menginjak dhateng daftar hadir sesuai giliranipun menika panyuwun saking panitia ibu-ibu dipun joget nirien dados sabibaripun joget masal khusus untuk ibu-ibu mugia kersa tampil langkung rumiyin saking grup putih kemawon kagem ibu-ibu monggo kawula aturi pinarak wonten ing papan ingkang sampun kasiapaken khusus untuk ibu-ibu monggo Bu tunjukkan bilih panjenengan ikut muri-uri kabudayan Jawi ingkang arupi pagelaran langen tayung monggo Apa
son duwe